Salajengipun cekap kula aturaken dhumateng sedaya pengiring. Sampur panghormatan salajengipun doa panjenenganipun Bapak ingkang bajat, Bapak ingkang kawogan, Bapak ingkang hamkugati, kunjuk Bapak Suman. Nuwun sewu. Nderekaken dawuh Bapak Suman, te Bapak Suman katuraken panghormatan sampur mangki waranggono 3 katuraken kalih dipun dulur lanang dipun Pak Sarju. Nuwun Pak Sarju pinara siap-siap iki. Katuraken angka 3 minangkani Pak Suman katuraken kunjuk priyogung saking Dung Brubus dipun Pak Mantri Bapak Suyitno. Nuwun sewu Pak Suyitno, sembah nuwun sepindah kula sesulihipun Bapak ingkang bajat rawuhipun ugi nampi adicara sampur panghormatan Pak Suman, Pak Sarju, Pak Suyitno, Pak Mantri lenggah langkung prayogi lumampah pagelaran nampi adicara sampur panghormatan. Nderekaken lampahipun sampur kunjuk Bapak ingkang bajat ugi sakadang kairing ayak gedhog. Lah sumangga. Apa dunya ngono ning ya ngono among nganti pawitane la ao ako ya yo. Kena dhewe ning ya ngono yen gampang luwe gampang gendong di kekar sore gotong royong yo ayo nyambut gawe ngono ngono yen ngelko ngelko abang lambe nyawang saka kene wae ngono ning jono tan kana tinumbas arto luwe becik paten ana timbang kepisahan mritiakan sulistya tarik wangi samudana marang kaluwarga garwa lan putra liwat kincanging alismu kuwasa angglandang rasane atiku nadyan wasli serius laku nanging isih mampu ngladeni solamu mongko kowe kecakunmu nadyan kecakunmu kudu kalapiyo jiwa ragaku tanpa rubung karepitso urip ana kutha gedhe kowe tak tutke pepase isine kowe apa apa wae. nandang tresna iki wis kinodran Dik Narti sadermi nglampahi ula sawah sebendut sakmene atiku wis kapilut seipat pengerasaku lamun bisa cecaketan mring sliramu. Handherekaken kunjunganipun Bapak Sumang, Bapak Sarju, Pak Suyitno. Ingkang sampun katuran sampun pagelaran kasuwun monggo jengkar saking sasana pananggahan lumampah wonten adicara langan pesandherekaken Pak Suman sakadang lampahipun Metaraman dados tutup. Oe o ao a. Nggih satu geser iki nderekaken Pak Suman. Ingkang sampun katuran sampun manggih pagelaran adicara langkung lumampah niki kasuwun dengan pekalih jengkar saking sasana pananggahan lumampah wonten adicara langan beksan. Suka parsuka adicara langan beksan. Nderekaken pahargyan putra putri Mbah Suman wonten adicara langan beksan. Nyuwun duka saderengipun nggih sanduk sek-sekan sithik boten menapa niki nggih nuwun sewu. Halo. Eleng-eleng mandhawe podang kuning. Sering triya. Lawan garwa angles kekes dakites Sang Rama Putra kalau kengrat satriya ayo yo aman ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggala isih tak sayang mubeng miturut ngakon ora krasa esuk aman nganti bengi eman-eman atiku liya kangen kleyang tak serang mensok ning atman gegah saka serming oce dheweke ngalah pensokan. Kalau kae tak suwun aja ngece podang kuning agawe pikirku kope seret tirep tak sawang katon manis ibu bunga yen lakon tresno slirane Bakal atiku kekiwanian yen si podang andutut ati kepranan marang tansaya tasranani sora pikat puluting Halo. Tolak balak gubuk asmara. Sumanis tolak balak sangkala sang bapa pangrajin nata sesaji kanggo srana kanira aso papuja minta nugroho sagung yang iki Cinta yenira darati pansungka inantuwa regah basuki ana sing becik ketitik sing bakal ketara sesantiran ayu langen tayo tetep jaya. Nganti besok ora bakal lali gebuk kae kebak cerita tengah wengi nganti jagat rina. Sepuluh wolu wolu. Ramane jengkawore mas jenggo umpama mas jenggo saumpama kunis is ramane tanpa mundur prawasa angka ramurka prawasa angkara murka Rama Iwa manis gawe sekar sekar pepundhen Sri Krasa Sing manis wis kenek nang kene. Iya Mas. Kuwi lho. Tak kira sliramu wis ora nanggapi. Jebulane tresnaku dikatekake aku seneng ketemu no papan ini. Kang dadi prasetyamu Lah iya, tarik kono to. Apa isih panggah Joget piye? setya lan setu Nek mestine kaya ngono ni Mas. Yen isih aku ya tetep setuhu aku seneng tansah sumandhing sliramu ramane sepintu karo cake ceremeng yen wis kepethuk yo ayem matini. Jengkawurine mas jenggo saumpama peyeme sing kuning-kuning ayem matine pinuju disanding wong manis sing manis kakungku dhewe janjine rukun kanggo saklawase. Witing tresna Mas udan terus dalane lunyu tak sawang pantes mung sliramu. Kawrono jer basuki mawa piye Nile kete apa gugu aku milih gending walu-walu nang ati dadi marem marga gendinge walu walu. Nadyan bengah susah ayo padha guyu prayogane Mas jo gampang nesu yen gampang nesu salirane ya ora bisa lemu. Yen sampean Mas melu karo sapa yen aku dhewe tak melu sing sayang ning ati dadi padhang gampang golek sandang pangan. Nadyan bunga susahku tetep nembang prayogane aja sok kebranan.